اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافيات الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu lana fadhil hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa zawjihi wa dhurriyyati wa ali baitihi ajrun sabila hadis syaitan wa alihi syaikh Muqaddir Jilani radhiyallahu an syaikhina Abi Zakaria ya Syarhuddin Nawawi Asy-Syafi'i. Allahumul Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fi tarain amin. Faslun ya. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi kila fasol suci wa yang bagilam prayoga apa alayuk swida yenta horak nejo bihi kelawan kiraatul Quran atau sholah ing yenta gawit gawitu meko tuwasila ing gawe ila aradun tumaka sejo siji ni min aradi dunya ing pira-pira sejone dunya minal mali saking bondo auria sati atawa dadi pengarep au wajahata au pangkat dunya au irtifau atawa ngungkuli ngungkuli ala akronihi ing atas pira-pira koncone koncone mukor i kori au sana in atawa denlem indan nasi indalem sandingi menungso au sorfa atawa ngingu ake wujuhun nasi piro-piro wajahi menungso ilaihi maring mukori lan kori au nahnu atau sebani contoh lagi mengguna mal ila akhirihi wala yaswinu lara nyampur al mukori ni ing mukori apa ikra'u oleh moco sapa mukori bitumain kelawan ngarep-ngarep fi rafiqin ing dalam keutungan ya slifu kang hasilake apa untung lahu kedue mukori minabadi sange setengah wong minabadi manungsa setengah sange wong yaqra'u kang ngucap kang maca sapa man alihi ngatasi mukori sawa iku saun padha uga kana utawi ana apa rafiqun nah kan rupa kang rafiqun kang utung untung iku malan rupa au khadamatun atawa ngelateni wa in qala lan lamun kedik apa rafiq walakana lan lamun ana apa rafiq iku ala suratil hidayati ing atase rupa hidayah allati kang laula qiraatukan ora senajan orang moco sapa man alai ngatasi apa wi ing atase mukori lima ket lima yakti ora lima keti wong ahdaha yakti orang maringa kisapa man ing hidayah ilahi maring mukori kola dawu sapa Allah Ta'ala
Man kana yuridu harsyad dunya nu'tihi minna wa ma lahu fil akhirati min nasib. Man utai sapa newa iku kana ono apa sapa man iku yuridu kang arepake sapa man harsyad dunya ing keuntungane dunya. Nu'tihi mongko paring ingsun ing man minna kedui dunya. Wa ma lan barang lahu iku kedui man fil akhirati dalam akhirah min nasibin sangking bagian. Surat As-Sura ayat 20. Wa qala lan dawu sapa wa ta'ala man kana yuridul ajilata ajjalna lahu fiha ma nasya'u lamin nurid. Man dasawane wong iku kana ana sapa man iku yuridu ngarepake sapa man asilatan ing keke adannya. Ajjalna mongko keke anisun lahu ketiman fiha ing dalam ajilah. Ma ing perkara nasaun kang ngersakake sapa ingsun liman ketiwang niya apa nuridu kang ngersakake sapa ing ingsun. Dadi iki faslon selanjutipun niku nggih. Mboten ngarep-ngarep hasili perkara dunya. Dados mukori ataupun kori ya. Itu ojo ngarep-ngarep golek niatan ben entuk kenikmatan dunya. Sing kenikmatan dunya niku ana nggih kenikmatan sing sementara ora abadan. Makane sing kenikmatan dunya sing enten mriki iki anane sementara. Minal malin auriyasatin awajahin dados berupa harta jabatan kedudukan sanjungan manusia atau semacamnya itu tidak usah mengharap. Seharusnya seseorang mukri atau orang yang membaca mukori kori itu jangan sampai menodai bacaannya dengan niat mencari kemurahan hati dengan yang ia peroleh dari orang yang dia ajarnya, baik itu berupa harta, pelayanan, atau dalam bentuk hadiah yang mana tak ada di pikirannya. Jangan sampai pengen oleh saat durungi maca Al-Quran atau mengajarkan Al-Quran itu pengennya untuk hadiah, padahal duniawi itu hanya sementara. Intinya seorang mukri atau mukori, orang yang membaca Al-Quran, yang belajar Al-Quran, janganlah menghendaki atau meniatkan untuk bisa mendapatkan kenikmatan dunia. Karena Allah di sini bersabda, barang siapa menghendaki keuntungan di dunia, maka kami berikan kepadanya sebagian dirinya keuntungan dunia. Namun dia tidak akan mendapat bagian di akhirat. Nah, seneng pengen sing endi? Entuk ning donya tok apa pengen entuk ning donya lan akhirat. Nak mengharap ning donya berarti akhirate ora entuk. Nah, Allah juga berfirman, "Man kana yuridul ajilata ajjalna lah." Dari Allah juga menghendaki bahwa siapa saja yang pengen dalam kehidupannya sekarang di dunia ini pengen ya pengen entok lah pengen dihendaki lah pengen apa hawa ini pengen keturutan ning dunia ini ya Allah bakal nuruti iya, tapi di akhiratnya itu nanti tidak akan mendapat fil akhirati min nasib. Orang bakal itu sekebagian kui mau. Nah ya,
Wan Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Abu Hurairah kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong ta'allama iku ta'allama belajar sapa man ilman ing ilmu mimma saking ilmu yambai yubtagha kang ten purih bihi kelawan ma wajhu apa wajhu ta'ala ridhoni Allah ta'ala laya ta'allamu lan hale ora belajar sapa man ing ilmu illa liyusiba angin menani sapa man bihi kelawan ilmu aradon ing golek ridho min aradi dunya saking ridhoni dunya lam yajid mongko ora lamun nemu sapa man arfal jannata ing ambane swarga yaumul kiamati ing dalem dina kiamat rawahu nyeritake ing hadis sapa Abu Dawud sahih Abu Dawud rupane Abu Dawud bi isnadin kala isnad asuhi kang sahih wa mislahu lan iku setengah saking sedakta Abi Hurairah ahi ku hadis kang atase iku kasirun akeh wa anasin saking nanas Al Ka'bah bin Malik radhiyallahu anhum anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala ngucap sama kanjeng Nabi man utawa sampeyan wong iku dolabal ilmina nuprih man Al-imu ilmu li yumaria krono madani sapa man bihi kelawan ilmu asyafaha ing pira-pira wong bodho au yukasyira atau akakean sapa man bihi kelawan ilmu al ulama ing ulama au yasyifa ay yasyrifa atau wong ngengokake sapa man bihi kelawan ilmu wujuhan nasa ing wujuhin nas ilai maring mang falyata bawa mongko mulaka ana sira amakdatata ing panggonan man minan nari saking neraka rawu at-Tirmidzi min riwayatil Ka'ab bin Malik qala dawu sapa Tirmidzi adkhuluhun nar adkhuluhu manjing annara ing so apa anoro ing neraka manjing neraka. Nah ini juga dari Abu Dawud dalam isnadnya sanad sahih bahwa barang siapa yang mempelajari ilmu yang seharusnya diniatkan mengharap melihat wajah Allah Subhanahu wa taala akan tetapi yang tidak mempelajarinya kecuali untuk mendapatkan salah satu kenikmatan dunia maka ia tidak akan mencium semerbak wangi surga pada hari kiamat. Lam yajid arfal jannah yaumal kiamah ora bakal napa ambune swarga sing anane kok anane pengene entuke perkara donya. Nah, di sini juga masih ada dari Anas bin Hudzaifah bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu bersabda barang siapa yang menuntut ilmu itu dengan maksud mendebat orang-orang yang bodoh. Golek ilmu pengen ben iso debat wis ben pinter ketorone. Debat wong bodoh. Terus pengen bangga, terhadap para ulama atau mencari perhatian manusia. Maka hendaknya ia mempersiapkan tempatnya dina raka wawu apa na'udzubillahi min dalik. Jangan sampai mencari ilmu itu dengan pinginnya ya gitu pengen debat di wong-wong pengen ben di alam karo ulama ning arep ulama golek apa perhatian manusia lain itu malah mendapatkan tempat yaitu annarun adkhalahun nar yaitu di neraka. Faslun wal yahdara lan pecik wedya kulu hudrin kelawan sempurnane wedi minal qasdati saking sejone kori apa mu'alim ataksiru ing ake-akean bikasrotil mustahilin kelawan ake-ake piro-piro wong kang ketunggul alaihi ngatasi kori atau mu'alim wal muhtalifina
lan pira-pira wong kang bolak-balik ilahi maring kori wal yahudi lan becik wedya sapa man minal karohatihi saking sengite kori atau mu'alim kiraatan ing maca ashabihi na pira-pira santrine mukori atau mu'alim ala huiri ing atase liyane mukori miman ketui wong yuntafia kang kenoten ala manfaat bikelawa apa bihiman wahadi utawi hasilahe iku musibaton jadi musibah yu betila kang ten coba pihak kelawan pihak kelawan musibah ba'dul mu'allimin apa ba'dul mu'allimin sasbani piro-piro wong kang mulang al-jahiliyati kang piro-piro kang bodoh wahia utawi haswilah iku dalalah nuduhake biniyatin kelawan pertelofin sohibiha sangking wong kang endueni edil haswilah ala su'in niyate ing atasi olone niyate imuk fasana fana sadaran ngrusake tawiyatan batine belhia balik utawi iki kila hujjatul qaniyatul kang mesti ake ala adam ing atasi persulayana iradatihi olehe remake sapa mu'alim atau qori kuwi bita alimina kelawan mulangi qori wajhu wa ta'ala ing wajah Allah ta'ala al-karimi kang mulya fa innahu mangkat setumuni mukori iku law arada lam ora ngarepake sapa mukori Allah ta'ala ing Allah ta'ala bita'limi kelawan ngemulangi ngajarake mukori iku lima yakti barang karahu ora sengit sapa mukori dalika imang kono mengkono kira atau asabihi ala huirihi balkola bale ngucap sapa mukori linasi maring awadi mukori anak utawi ingsun iku arat tu ngarepake ingsun atau atan ing toat bita'limihi kelawan mulangi talib bita'limi kelawan mulangi talib hi ilmu wakot hasulatulan hasulah kesapa ingsun wawah utawi talib iku wastun nejo bangguni talib bikiru atih kelawan moconi talib ala huiri saliani talib ziyadatan ilmi ing tambai ilmu fala atiban lawan nyacat-nyacat sapa nyacat-nyacat sapa ana kae mau alihi ngatasé mukori atau mu'alim waqad ruwiyanan teman-teman ceritakake sapa ingsun fi masnadin ing dalam kitab musnad al-imam al-mujam iku kang den sipakate ala hafadhul apa hafadhul apal sapa hadisi imam imamatihi ing dalam imamatihi api rupani api muhammadin darami rahimah wa ta'ala an ali sangking ali bib abi talib radiyahu anhu annahu teman setuni ali kola daw sapa ali ya hamlatal ilmi hi piro piro wong kang gau gawa ilmu iya malu Iqmalu ayo podo ngerti yo siro bihi kelawan ilmu fa innama ilmi mongko teman sutine wong kang ngalim wong kang duweni ilmu iku man wong amila kang amal sapa man bima kelawan barang aliman kang ngerti sapa man wa kifi lan nyocok-nyocoke apa alamahu ngerti ni man amalah ing ilmu ni man fasaya kunu mongko bakal tetemu apa akwamu piro-piro akwam yahmilu nanggawa sapa akwam al-ilmu la yujawi zilanora ngelebutake sapa ilmu taroki him ing piro-piro gulune akwam yukhalifi dan nulayani apa amalahum amale akwam ilmahum ing ilmuni akwam watakhalifalan
ngarepake apa syara sari rotihim tingkah samare akwam ala niatan ing ngedengi akwam yatlisuna yento lunggu sopo yatlisuna yento lunggu sopo akwam oa hilkon kehale gulungan yubahi podo pangeran ba'duhum apa ba'duhum sebagiannya akwam ba'dun ing sebagian liya hatta hatta in rojala sehingga yen nanto keturoe akwam ikul yuzdobi yakti bendu sopo akwam ala jali sihi ngatasi rong ing ruang lunggui ruang luhi akwam ayat sisa yento lunggu sopo jalis ilahui rimaring sakliane akwa sakliane akwam sakliane akwam sakliane akwam waya da'olan ninggal sopo akwan ing ilmu ulaika itawan sutune ilmu alamahum ilmin iku kui mau latus aida iku latus tidak ora mung munggah apa amaluh ma'amali fi majalisihim indal majlisih akwa rupane tilka karena majlis ilmu ilahi ta'ala waqad shahaan imam syafi'i rahimahullah ta'ala annahu teman setune imam syafi'i iku kola dawu sapa Imam Syafi'i wadattu lan temen sapa ingsun an khalqun angin yentoh keduwe wong kang lunggu khalqun agawe golek iku tak lamuna belajar sapa khalkun wong kui mau hadal ilmu ing il ikilah il ilmu yakni negesi sapa Imam Asy-Syafi'i alamahu ing ilmuni Imam Syafi'i wa kutubahu ing pirala wa kutubahu lan pira-pira ilmu lan pira-pira kitabe Imam Syafi'i ala alayan siba ing atase hinto ora den ngubungake ilaya maring ilmu apa harfan huruf min hasangking hadihil ilmu nah terus niki nerasake nggih waspadahi sifat sombong kanggone mukori ataupun orang yang mu'alim. Jadi hendaknya orang yang di hatinya ada sifat sombong itu berhati-hati karena ada banyak orang yang belajar dan silih berganti datang menemui. Nah, malah kadang dia mewaspadai rasa yang tidak senang ketika orang itu belajar padanya kiroah pada orang lain. Kadang kayak ngajini nih kono orang malah nih kene. Nah, itu juga menimbulkan sifat-sifat yang sombong. Nah, ini juga yang menjadi ujian yang biasa diterima atau menimpa para guru yang masih bodoh. Yang mana hal ini menunjukkan bukti jelas keadaan niat dan batinnya yang buruk. Bahkan hal ini merupakan bukti pasti tidak adanya niat untuk melihat wajah Allah ketika mengajar. Tanya dia jika iya itu menikmati dengan niatan lillahi ta'ala mengajar karena Allah ta'ala tak akan muncul rasa tidak suka sebaliknya ia katakan pada dirinya yang aku inginkan adalah nilai ketaatan dengan mengajar.
melaksanakannya dan aku telah melaksanakan. Jadi oh ya udah ben kono golek ilmu ning kono padha-padha ora malahnya sombong nyengiti ora niwiku nang ngaji ngene ya. Ya. Jadi di sini juga diriwayatkan dari Musnad Imam yang telah disepakati hafalan dan imamahnya yaitu Abu Muhammad Ad-Darimi. Beliau berkata bahwa Ali bin Abi Thalib niku berkata, "Wahai para ulama, amalkan ilmu kalian, karena seorang ulama adalah orang yang mengamalkan ilmunya dan amalannya sesuai dengan ilmunya." Jadi nak melihat seorang ulama itu dilihat amalannya itu baik enggak, karena akan kelihatan. Karena nanti kelak suatu saat akan ada orang yang memiliki ilmu namun ilmunya tidak melampaui tenggorokan. Ateges amalnya yang mereka itu yang diamalkan itu tidak sesuai dengan ilmu yang telah didapat. Terus perilakunya juga tidak sama dengan ilmu yang dia dapat. Dengan batinnya, keadaan batinnya itu juga tidak pas. Nah, itu dengan rasa yang mungkin tidak pas sampai tidak bisa membanggakan ini. Nah, ini dalam halaqah pun jangan sampai berbangga diri. Sampai-sampai belajar kepada orang lain meninggalkannya terus sengit. Enggak usah seperti itu. Biarkan dia juga mau menuntut ilmu di mana saja. Amalan orang yang seperti itu hanya ada di majelis mereka, tidak ada sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang terakhir ini diriwayatkan dari Imam Syafi'i. Beliau bersabda atau berkata, saya senang kepada orang-orang yang mempelajari ilmu ini, yaitu ilmu dan buku-buku beliau. Jika saja mereka tidak menghubungkan satu huruf pun pada saya. Nah ini salah satu dawuh beliau Imam Syafi'i. Demen beliau, seneng nganggone wong-wong kan belajar kitab-kitab pun Imam Syafi'i. Itu ya. Faslun wa yambaghi lil muallim ya menghiasi diri dengan akhlak terpuji an ayyata khalaqal bil muhasin. Wa wa alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mulaya salli wa sallim ta'iman abad ala habibika khairi khulki kullihi min wal habibul ladhi turja syafa'atu likulli yawli min al awali mutahamin.